Kekarane wong akrami ngelugo tutu pondo tutu rupo hamung ati pawi Kau sok tasya alit nih, ngantos tubuh bisa menikon je, je. Cek lemin. Menikon je bah, je. Luput pisan, kena pisan. Yen gampang. Luwe gampang yen angel angel ka monggo dawah dadi ati menika saking panjenenganipun Bapa Sastra Pangin. Nah. Wah. Piye Mas? Fungsi. Pripun? Wis, yo dadi ati. Gale ise. Thank you.
Nek pemainnya senom ngono iki ya semangat ya, Mas. Heeh. Kowe rasa ngomong nom mungkin ning isor tua-tua kok ya. Nggih, Mbak.